Yo, vitamin C duweku. Mungkin harus lebih sabar menghadapi Biar balik apa nendik wis? Aku tak melu kae ya Mas Ren. Cepat. Tuh aku coba tinggal tuh. Iya, ki Mas Tapan ning kono karo keluargane. Sholat paling, sapa sing sholat? Kene ya nek karaoke ne, Mbak. Atu karo sapa? Karo wong lungi. Buah bodo dasar nang aku. dan minuman menyatu dalam malam-malam begini Aku rapu enak tenan bahasa es. dan menunggu diri Pengen di bis ya rasane. Pengen barengan di bis. Pengen turu di bis gak enak. Mas. Jangan sedih, Mbak. agak tidak Ora enek sing sedih. Itu rombongan Mas Rapa ya. Ayo joget. Ora berkaca-kaca. Iki sakit aku, Mbak. Nato harus joget, Nato. bayang-bayang Ya, Nata. Nato joget, Nato. Ayo. Ayo tuh joget tuh. Asik. mari ambil Aneh karaoke nih, Mbak. Oh, Mbak Domongnya aku juga penak gara-gara jalanan ado. Joget. Nah, iki wong-wongan. Turunan yang bis ae, Mbak. Ora nek barengane ning bis lho aku bis. Dan 11 nak botol monten ae. Apa? Lah es dawet. Nanti maca komen. Asik udah. Kita survei siapa saja yang ada di dalamnya. Ini ibunya Mas Randy, ini Mbak Yuni. Ripna tuh tepuk tangan dulu dong. Ini Pak Mbak Fani. Makasih, mantap. Kesel paling. Sama-sama Mak ini. Kapan-kapan lagi Mak ya? Yeay, lagi Mas Tapa. Lagi. Tepuk tangan gue lagi. Gila Rek, Mas Riko. Maksudnya emang pas dia ada jilbab, emang rambutnya putih. Gila Mas Tapa, Besti. Jarene pengen Enggak, Mas enggak, Tapa. nek jilbab kayak umurnya pira 40 tahun. Mas Tapa Anu, kok Mak cantik. ini. Mas Tapa. Tanggon sumur, tanggon banyu. Hasilnya lelap sekali. Ini perjalanan. Perjalanan
perjalanan rewel peragi. Stadion Banyu hasilnya lelap sekali. Tidak perjalanan rewel peragi. Tidak perjalanan rewel peragi. Tandon sumur, tandon Banyu hasilnya lelap sekali. Tidak perjalanan rewel peragi. Tidak perjalanan rewel peragi. Tandon sumur, tandon Banyu hasilnya lelap sekali. Tidak perjalanan rewel peragi. Tidak perjalanan rewel peragi. Jangan apa? Di kiri. Iki ngiri. Tapi aja gak sering ngomong di level. Terus cek lurus. Sampai rumah aku. Alhamdulillah. Baru langsung turu apa sumpah rabu enak. Terus cek lurus, terus belok kiri. Apal gak Mas Riko? Di kiri toh. Oh, iya. Nah, sing enek lampu niki, lampu kuning. Wis kene omahku. Lek wis roh berarti mau omahku ya Medina. Aman. Iki lho. Iya. Yes. Mendo nama goreng. Iki wis ada enggak? Ayo gak mati. Oh, apa tane masalah to? Au. Ora. Tamu ngelamune sama. Men. Aku sendirian gitu. Wah, bisa-bisanya dia. Iya. Dek kene Mas Riko gak apa-apa. Makasih ya. Sama-sama, aku tak balik dulu ya. Langsung balik ya, see you next time. Ngene sik. Oh, ngene ya wis ngene. See you next time. Iya, makasih Mas Riko. Omplek sik disuting sik iki. Wong anu Mas Ropi ngene bingung bes tebak iki. Ya aku panci jenengku kuwi ya nyelok wong-wonge. Terima kasih Mbak. Oh, iki ya kapan-kapan mampir rene ya. Makasih ya Mas. Dek Mas Dina. Siapa tuh jeneng? Ya, ngono lho Mbak duwe kanca lanang seru wis. Pokoke kapan-kapan rene ya tak tunggu ya. Mas Riko bareng. Dadah, makasih. Aku bapakne. Ya, hati-hati ya. Sampean kuwi aja jodan-jodan aku karo Mas Riko, Mbak. Aja ngono. Tapi jare Mas Tapa ngene sih, sik engko ae. Kak, makasih. Ya. Jare Mas Tapa mengene kan asline kan nganu to Mbak. Asline kan kalau ngaterne omblek. Terus Mas Tapa ngene Riko ae ngono langsungan. Yes, terus Mas Riko ya wis tak terni ngono cae. Woi, mento. Oh, kerja to mento kene ning omah. Waduh, omahku sepi rek dhewe aku nang omah. Daster yo nanti Mbak, aku bongkar daster kok daster iso dibahas. Masku kerja budal bengi tibake. Mangkane kesep. Mas Tapa no iso lho Mbak. Mas Tapa ki muni ngene lho, kan asline ngene to. Mas Tapa nganu lho. Apa grabku di cancel lho. Aku ngono terus Om Black ini tak terne ya terus ya wes aku ngono ya gelem ae mau enek sing ngeter mulai terus Mas Tapa ngene wis karo Riko ae. Tak
Mau ceritanya teman-teman. Wong emang disalimin ndrawedeg iki nyapa ya, Mbak?